ke batik ini kali. Nawani iki rene. Ayo Mbak Jo. Mbah Jo ngangge hae mboten sampean. Ana apa belum panas to? Jarene bar menang arisan lho. Wih, aku krungu bisik-bisik Mbah Jo bar menang arisan, Nduk, ngono iki. Mesti ramot dompete. Janjane suwene. Ngendi?
ngaturaken sembah nuwun. Nggih. Janjane kowe neng ngendi gelakatmu saja nyubriyani atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya. Nggih, sampun diraturaken nggih Bu Ida, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Ibu Ida. Nggih, lancar.
Andudut tati keprana Ramando atiku san saya dandra sanani sun pikat pulut pito matur semenuwun wis dinteni kok ya ayo Pak monggo wong loro lho ora jonggrang lho lha mboten purane iki pripun pripun prika ta ayo Pak taruh digoyang Roro jonggrang kowe pancen ayu tenang mukal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperan mula kowe dadi wanita guyonan ayo Mbak so ayo Bahar ngadeg Mbak rene Mbak ayo toh nyawer iso iki lho wegah aku ora sedo nyawer iki gede dawa roro jonggrang manuta sono pundhut garwa yo Bandung aku duwe perbono candi sewu sewangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunku tak turuti ayo mosok bablas arep rene rogoh njupuk rokok roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora muka yen aku nandang kasmaran penak sing ngesek waspadakno prajuritmu kalaperan mula kowe dadi wanita boyongan aja kok Bandung kowe aja kok ngemalu barang iki kanggo kuturung rampung bela pati kang Mas Prabu kanggo sedo lapuk kono segara tobat-tobat kowe wanita kang hebat apa ora ngerti yen Bandung lanangi jagat putra ratu panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji
J matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih. Suwun ya Bu. Berkah. Amin. Nggih. Masku ben madang sik kae bar madang. Sinten? Munggah. Ah nggih. Oh iya Oh, Pak RT. Rondo Banyuwangi sama Gubuk Asmara. Gubuk Asmara ayo dikeki Dik. Engko ndak ditagih aku. Nggih. Sesuk ora di aku engko ora di akoni tanda dadi tangan. Ora kai tanda tangan iya, mangke. mulane kuwi. Heeh. Pak RT monggo Pak RT. Pak RT ajeng beksa mboten? Heeh. Pak RT. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara rumiyin. Yo, iki playernya ganti, playernya Indonesia sekarang. Oh ngoten. Heeh. Lah kae lho. Ngerti-ngerti ana wong kuning teko iki. Tak kira mau kae apa ngono. Untungan ora kemimbol. Derek belajar nggih, Mas. Pak RT. Pak RT. Monggo Pak RT. Masa mengarep rono, Mas? Ora sah lah. Pak RT. Monggo Pak RT. Yen lewat aku kelingan Gubuk kae biyen tanggul leren ing cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan Aku bukai kebak cerita wayah wengi nganti gagat rino kita mondar mandir sono kesini Bu karo ngerjani tukang syutingnya. Iya. Ben anu ben mlaku. Ben karo gering cerah foto ben tambah gering. Masteri iki lho anak buahmu lemone sithik ndak. Cadetan sajroning ati adatan luntur saya merati Iya aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara
nyimpen pati nganti besok ora bakal lali aku pokae kebak crita wayah wengi nganti kekatrina aku ngerti ya Pak RT ngerogoh kon marani ya tak parani leh tahu dong matanya udah jinak lah iya wong nek ora duwe tok ijo ngene lho Tiwul Gunung Kidul nah iya. lanjut iki Pak RT pokoknya nanti dikasih Tiwul Gunung Kidulnya Pak RT. Nah, nanti soalnya setelah, Pak RT ini dari Gunung setelah Kidul yang minta apa tadi Mbak Fitri? anu apa jenenge iki Rondo Banyuwangi Enggak, ayo Bapak manis marah ati ngono kae ayo diloper Cadetan sajroning ati adatan luntur saya merati ya aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Caping gunung dulu. Caping gunung. Langsung nanti ke sana ada yang punya ayang-ayang ya. Ayang-ayang. Matur suwun. nanti yang punya ayang-ayang Mbak Di sendiri yang nyanyi tak kancani Bu. piye Mas Ambiar.
Biyen tak openi tak openi saiki ana ngerti Mas Tanto jarine wis Suk Magam ning gunung atacadongi sego jagung ayo rene Bule goyang yen mendung ayo Pia malah lunga samping gunung caping gunung tuku payung Sekar bisa gunung desa tapi raja katene ora ilang anggone padha ya, terima kasih buat cerah foto. Ya ampun, harus repot-repot tak. Dalam ini. Ayo Ade. Ayo Pak, siapa ya? monggo Pak Warimin Pak Warimin monggo. nganti iki Nyanyi dewek. Idan itu. Esok awan ning ngawis ora krasani. Keluyuran anggoleki sing tas saya. ora krasa saka katoan asar ngoceh dheweke ngalih bensokan Mbak Fitri yo ora gampang podang andudut ati kepranan ora mendo atiku sang saya ndotro tak sranandi sun pikat bulut Sekar Larasati. monggo Pak Bos Ayo Boses. esok
awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng niter anggono goleki ora krasa esuk awan nganti bengi man yen nganti liya kangen nyawang suk tak sawang menclok ning opang kegancangan parindek saka kadung asar ngoceh dewe ing ngene penclokan elok kae tak suwun lo ojo ngece podang kuning agawe pikirku kome sarat ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen aku ganti duwe ora bakal lakiku kehiwang liya oh yen si podang andudut ati kepranan Nora mendo atiku san sayang gandrung atas ranani sun pikat kulut bebito aduh Mas Budi Ayo mas, kijing miring ayo mas, kijing miring ngetet teling ulan apa sakyane kelakon ayo mas, kijing miring ayo mas, kijing miring tipun segarane ayo bangun anak garane dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ayo mas kijing miring mas penak miring bayem melamu ayo yen wis ketemu ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring blarak disamperke mae celak orang ngamperke ayo mas kijing miring mas kijing miring bayame lemu ayame pinuju ketemu katana kali kulon kali arep nyebrang ora ana owote etan kemati kulon kemati rep tak tinggal padha apote ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring ayo mas mujiran kecepet lawang ayo delik regane larang ayo mas kijing miring ayo mas kijing miring saking tunak ning madiun rasa penak
saya tuwe kok saya nganteng awan-awan jo mangan nongko ngombe es tebu tapi prawane ngawak lara mas tapi sinden ning awak lemu Mas mas kijing miring mas mas kijing miring jare lurik ana ulane sing dilirik ana sing duwe ayo ayo mas kijing miring mas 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 kijing miring mikul saka dadi antol-antol ati karep ora bisa kumpul hae napa malih lagune Pak RT nyuwun lagu napa? Mangke diparingi lagune napa? Banyuwangi, nggih. Aduh wong maneh nalikane sepisan ketemu Majenge mriko lek Mas kersane ketinggal. nanding kono kae gawang-gawang angel dilaleke Aduh wong bagus ora bisa lali ning atiku iki saya kaya nambahi dramaku muga-muga Gusti tansah pamarana dadi srana usada lara asmara biasane karaokean aduh wong muga-muga mrenget janji-janjimu kapan aku bisa nambani lara ayo yo ayo yo cerapot
Sar. Katresnan ning wirat maya tinapite ning rara srihune senadyan wakasanira prapteng leno ala foto ayo ya ayo ayo Mbak Karmini ayo ngikut sini dong. Katresnan ning wirat maya tinapite ning rara srihune senadyan wakasanira prapteng lena alapuna matur sembah nuwun.
Video shooting, cerah foto, sound system, apa mau lari aku? Ya, ya, ya. CSPM kalau nggak salah. Ayo manis mora ati, yen sinawang pindho widadari. Andeng-andeng ana gulu, arek ayu sapa ta jenengmu. Nggak usah takon jenengku, aku jaluk nomere HP-mu. Ayo Mbak Parni joget. Aku rondo Rano kacane. talang dino rapi ratati Rondo seksi tukang gede. Kebagan gede. Tansah duka ati. nadyan rondo aku pena marga aku durung tau dibuka. Aduh, iki kok wedok jeruk makan jeruk. Iki sapa sing arep mul? Praman rondo padha aku tresno rondo nyuwangi. Nadyan rondo isih pena marga aku durung tau diramati. Lanjut rondo Banyuwangi. Oh, kanyet rondo Banyuwangi, Pak. Oh, Ya Jen, iki Allah, duit matur karo sembah sampean. nuwun. Mangga Mas. Monggo Pak. Nyobengi kutha sak teruse desa desa marga aku anggoleki sing tak tresnani kelinci keusel. Makasih cantik. Lunga mengetan Surabaya terus neng Bali memulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta. Amarga ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus balik nyang Semarang klinciku wos ana kandhang. Hae manunggal rasa mana ini suaranya? Hutok ning kono masih si ogah aku. La jebulane krusa-krusu keburu nafsu awakasane montang
kutho sateruse ning desa merga aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul Kaya Bu praune layar sabar ya. Golek menah aja ngalamun. Cedhek iki lho, cedhek. Lah iya malah plenggak-plengguk ning ngono dhewe. Lah cepulane Matur sembah nuwun Mas. Segane jagung yen mandang tak silih cabe gunung iki mau mbok apakno to madutmu teles kabeh gunung desa
datang Mas Heri. Nenggono tak cacangi seko Ya. yen mando asili cabe duno Cabe gunung tetepan. Wol. Syukur bisa Jangan. gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lape. Ayo yang punya lagu di sana tentunya, yang punya lagu request tinggal Katresnan. nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi, muga-muga Gusti ijabahi saka anggono bali bisa kumpul kaya doe ngene. Taonono windono tantene ing bojo tresno balung bebasane makaton sliramu ojo lali pawalengku uga mono kemas janji-janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saelengmu. yo yo
Aja lali